krasa tak batin samendino ndek mentok ra bakal ilang fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak batin samendino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Yuk, dadekke. Astabrata. Monggo. Satu. Madiun Ngawi kondanganku yang bakal aku ngelekake yen aku duwe pacar anake patukiran bakal pecah ana ning pinggir perapatan terminal Madiun atiku. terminal Madiun Ngawi nggon dolanku ora bakalan aku ngelaleke Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Terima kasih. Terima kasih. Pamrutanipun Pak Lurah wis diaturi ya Mbak Cani. Alhamdulillah. Mugi saged renani penggalipun Amin. sedaya warga masyarakat Kali Grenjeng. Heeh, matur sembah nuwun wabil khususon Pak Lurah sampun ngawontenaken tasakuran bersih bumi, bersih desa kalian PHBN pengetan hari ulang tahun Republik yang Indonesia yang ke-79. Ayo Mas Samirin karo Mbak Mindul arep ndonga apa? Nggih. Derek ditunggu mugi-mugi sedaya kemawon khususipun perangkat desa, Pak Lurah dan seluruh perangkatnya semuanya sehat, seger waras, selalu setia melayani rakyat dan juga kepada warga masyarakat semuanya selalu diberikan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mbak Mindul, Dalem. Oke, mugi-mugi warga mriki sehat, seger waras, panjang umur, kathah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Amin. Pun ngoten mawon Mas oke. Akbar. Dalem. Nyapa to Iki Guru? badhe dilanjutne lakone Nggih, Mas ya. Mangke malih. Nggih, mengke Mangke malih. gara-gara nggih Mas nggih. Nggih, enten gara-gara mawon. Nggih, mangke sesi gara